lagi musim mancing gitu kan, kali ini lagi asa tadi pengen aku mancing. Akak iwa berarti wi. Iyo akak iwa. Buat duyung bareng. Menang. Apa wi? Bos satu siap keliling. Laporan diterima. Eh, iso kok jasa keliling cah? Rasanya wong aku. Biasane iki lho sing mubeng-mubeng iki lho sing nganggo rompi. Lho iso iki lho. Ya iya. Iya betul. Ale wis seragam iki opo tak copotnya. Ya ora ora. Wis nganggo seragam. Ayo Pal, mangkat Pal. Biasane iki entuk genah langsung cedes wis keliling-keliling keliling. Santri langgaran. Nah. Eh, sandali. Eh, ambil sandalmu ya. Yo kek, sandalku kek. Ayo, aku ra dia sandal ki arep kontrol kita. Eh, penting nek corane apa-apa ngomong, oh. Ini kini siap enteni. Wikinya apa? Ya aku ngaman ke gede tempas. Oh, ini gede, berbicara orang sih mangkat. Eh, pusat ini aku tuh enak sih aman. Iya, iya. Masa iya, Pak? Hups! Ini Pak Ono, Pak. Sasaran sudah terlihat. Wah. Nah. Ulam-ulam aja. Biasanya kalau sopo lah mau mancing, eh? Piambaan. Ket kapan mancing? Ket wau. Lah kok ora sekolah malah mancing? Wau telat. Ki ora sekolah ke mancing. Melanggar ngono kuwi jenenge. Buso. Yo, aja dulangi yo. Ayo melu aku saiki yo. Iki gene bocah iki entuk ra yo jaremu. Iya mbok ya, mau entuk apa lagi kira ya? Kok suwe men? Iya, tapi nek perkiraan aku entuk lah muga-muga ya. Kena nek cara musuh bocah kae mungkin nek entuk e. Kudune ya biasa iki. Lho, apa iki bocah? Mancing iki lho. Hah? Kene ngopo sampean? Ngopo apa? Lele. Nunggu apa silo. Lakone apa iki lho? Mancing. Mancing awakmu. Astagfirullahalazim lele. Pak. Paham. Wis ngerti ning pondok iki ora oleh mancing. Kuwi termasuk langgaran. Tengokke le. Kenapa awakmu mancing? Saiki nek wis kena Pak Guru ngene iki, ya kudune awakmu nglakoni takzirane. Gene iso bales apa sing tak lakoni kuwi mau. Tengokne le. Kuwi langgaran pondok nek takzirane. Paham le. Kuwi tanggung jawab. Ile mule. Nah. Lakoni lho le yo. Tengokke. Lakoni meneh. Kalian nah, sing terus sampean iki nek mon kok lho lele paham ngene ya takzirannya ngaji di depan masjid terus itu membersihkan area masjid biar bermanfaat oh pas sore untuk berpuasa. Duh Chan, opa aku kudu bali yo. Aku serap betah ngene iki terus. Halo, assalamualaikum. Salam. Niki party nggih? Nggih. Pripun, Pak? Anu, Pak. Jenengan tekan, Bar? Nggih. Nggih, jenengan langsung buka WA mawon. Oh, nggih, siap, Pak. Siap. Pun, assalamualaikum. Nggih, ngoten pun nggih, Pak. Oh, nggih, Pak. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Pak.
Pangapunten Bapak badhe tanglet badhe madosi madosi Zura wonten tegere napa mboten Bapak? Wonten monggo kula badhe. Oh, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe maturaken saking pondok niki Zura kenging pelanggaran wau niku nggih mancing niki sampun dihukum saking keamanan niki Zura nipun badhe kelebet teng pondok malih lan niki nggih nyuwun pangapunten saderenge niki wau Zura nggih kenging mancing teng kali kita Zur le sampeyan sing dungane bapakmu ibumu niku sinten nek dudu sampeyan Pak Bu sadherek nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun pamit rumiyin ya nak sing sregep arek sekolah monggo Pak lho Bu ayo Zur. Jangan biarkan kegagalan menghentikan. Gunakan kegagalan sebagai batu loncatan menuju kesuksesan. Ingatlah bahwa Allah selalu bersamamu dan setiap langkah hidupmu berdoalah dan percayalah padanya. Ayo deh. Halo Pak, Bu. Zur, saiki sampean nyang pondok, apa sing sampe ini karo ibu sampean, bapak sampean kelakonono apa sing enek peraturan ning pondok wis kuwi taatono. Iya, Pak. Nggih, monggo. Wis, ade mancinge nak kono ae. Wis kono wis pewe. Los pake los. Wis bali. Wis saya ade bali. Iya. Ayo, akhirnya ae. Los. Ada. Tuh. Kena bling. Cek kita gue. Ayo, pergi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Astagfirullah. Ribon. Pak. Lagi ngerincang lagi kocok. Wah, ya duduk dulu, duduk. Saya telepon nomor dulu ya. Nah.
Mbak. Ini ada anak kakinya terkena kaca tadi. Aman ke sini bawa Betadin, alkohol sama kaca ya. Oh ya. Kita tunggu, Pak. Tempatnya ya. Assalamualaikum. Salam. Pun di Pak Teguh sing kan cocok beli. Sampai ya? Niki, Pak. Oh, lah. Iya, Pak. Napa kok bisa kena beli? Dari mana? Saking wau ten pinggir kali, Pak. Lah, kok bisa sampai pinggir kali? Mancing. Ngapain? Mancing lho, Pak. Mancing. Nggih, Pak. Mancing kan enggak boleh di pondok. Kok bisa mancing di kali toh? Sama siapa mancingnya? Kali, nih Pak, rencana. Kali sampean? Nggih. Yang ngajak siapa? Kula, Pak. Tahu mancing itu kan pelanggaran pondok, iya apa enggak? Nggih, Pak. Nah, iya kayak gini salahnya siapa? Salahnya Zura toh, iya kan? Nggih, Pak. Namanya Zura. Nggih, Pak. Kelas berapa Zura? Kelas 12 MTs, Pak.